Nasibe budaya Jawa. Apa to budaya Jawa kuwi? Para kadang samudrayanipun, budaya Jawa kuwi pranataning urip wong Jawa nuju kasampurnaning jalma utawa manungsa. Pranatan iki tegese pangerten lan cara. Pangerten bab urip nuduhake sapa sejatining manungsa iku, jejer lan kewajibane. Kabudayan Jawa kuwi kabudayan sing dianut masyarakat ing Jawa, sing ngutamakno keseimbangan, keselarasan lan keserasian. Dadi kabeh unsur urip karo mati, alam karo makhluk urip kudu selaras, padha akur, intine kabeh kudu jumbuh utawa cocok. Ing jaman saiki yaiku jaman era globalisasi. Lan era globalisasi iki akeh akibate, yaiku salah sawijine akeh kabudayan manca mlebu ning nggone setengahe budaya Jawa. Lan budaya manca sing mlebu kuwi akeh para taruna utawa muda lan mudi, penerus kita sing keblenggong utawa kena pangaribawa. Pangaribawa iku tegese terpengaruh marang budaya manca, saengga para penerus budaya Jawa ora ana lan sing arep nerusake lan nguri-uri kebudayaan Jawa iki mumpung durung lalu mangsa utawa kasep lan ilang ambyar kabudayaan Jawa, kita sami-sami supados saestu saged nresnani kabudayaan Jawa. Contone supaya seneng ya awak dhewe iki kudu sami wanuh. Wanuh iku tegese kenal marang kaendahan maneka warna jinising kabudayaan Jawa, ya kaya wayang kulit, reog lan sak piturute. Nanging aja digawe jarak utawa sengaja digawe ben ketok aneh nganggo aksara-aksara sing ora trep kanthi pengajap ben katon gaul. Menawa babagan kekleron nulis basa Jawa, tuladanipun nulis huruf vokal a i u e o, akeh sing padha ora ngerti utawa ora sengaja yen nulise salah. Ayo padha diweni ngerti yen iki mono kurang bener. Kanthi mengkono sithik mbaka sithik bakal ketemu surasa kaendahane budaya Jawa. Kabudayan Jawa ingkang adiluhung menika saged kita dadosaken modal kultural kangge mbangun jati diri lan karakteripun priyayi Jawa. Jati diri saha karakter menika mboten namung ing tata lair kemawon, ananging tumus ing batin. Tampilanipun fisik ing dalem angadi busana kejawen lan ing dalem basa Jawa. Jati diri lan karakter niku wau saged diagem nilai-nilai dasar pakulinan kita, ugi bab lantiping panggrahita kangge ngawekani banjire budaya manca kang banget mutawatiri. Menawi para kaneman utawa wiranem mung adem ayem tanpa tumandang gawe, ajeng jagaaken sinten malih. Magelang 7 Mei 2021.